Bapak-bapak wong tuwek tuwek iku lho yo ngerti ae gak bahaya ta. Allahumma sholli ala Muhammad. Ulang ana cinta nang gone Kanjeng Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beda nggih salame nggih kula nggih. Nggih, kon lega niki mergane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'da. Ingkang kawula hormati para alim ulama, sesepuh pinisepuh, para penyanyi, para kiai, kang kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus sahibul hajjah sekeluarga, Bapak Haji Ahmad Mulyadi. Kalian Ibu Hajjah Dewi Rohmah Pundi. Mata lebat. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Muhammad Amin Tohari. Sampun ngantuk. Tereng-tereng. Ingkang kawula hormati Bapak Agus Syaifuddin SE selaku pundi. Nggih, semerap kula lek ganteng ngoten. Ingkang kawula hormati Bapak Agus Syaifuddin SE selaku Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkatnya, yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Sedoyo para masyarakat desa gelap. Desane namine gelap. Niki acarae wali matul khitan kalih nikahan kalih wali matul khitan ngoten nggih, terus kalih acara napa malih tasyakuran pernikahan nggih. Dados konsep acaranya adalah ngirit menisan ngoten nggih. Saderengipun monggo kula njenengan muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sebab dalu niki kula njenengan saged dherekaken acara kanthi kawontenan sehat wal afiat. Amin. Sampun mboten semangat Bu nggih. Tasih semangat nggih. Njenengan sing semangat ben kula semangat. Lek kula nyaut njenengan mboten nyaut nggih, kula mboten patek nyaut. Nggih, monggo. Sehat sedaya nggih. Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah, malam hari ini kula njenengan patut bersyukur kepada Allah karena kula njenengan masih diberikan nikmat-nikmat yang paling besar, yakni nikmat iman lan Islam. Paling gede ne nikmat iman Islam lan piso taat perintah ninggal maksiat ojo ditunda pumpung turung. Ngowo. Wis gak suwi-suwi. Ojo gak dikandani. Oh njaluk dikandani we. Ojo ditunda pompong turung. Pompong turung telat nggih, pokoke padha at-ate ngaten nggih. Salatullah salamullah ala Thaha Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habib.
dititani burine at ge. Bakal susah dunyo ah. Pinter mula ngaji, ayo semangat. Ibadah rikat maksiate. Jenengan iku nek nyauti kula ku mbok ekspresine sing seneng ngono lho Bu. Ekspresine ngeten awake mengga. Salawatan salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salawat salam datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelawan wawasan, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Beliau adalah satu-satunya manusia yang patut dijadikan contoh. Seperti hanya tertulis di dalam bukunya Michael Ichard. Muhammad is the best figure in the world. He is the one only example personality. Do you understand? Jenengan iki nek kula sawang saking mriki lho nggih. Wajahe iki koyo metenggangan, Bu. Koyo metenggangan, arek iki lho cilik. Ayo. Nggih, jenengan iki metenggangan mendengar kata-kata kula napa melihat rai kula? Oh nggih, nggih, ngapunten. Nggih, nggih, ngapunten nggih, basa kula kasar. Benjing saya belajar nek kepengin ndolek ustazah sing basane halus nggih monggo ngundang ustazah sing saking bangsa halus. Alhamdulillah dalu menika kula njenengan saged kempal ta mriki saderenge insyaallah sampun kenal kali kula nggih? Pon nggih? Sampun. Pon nggih? Sampun. Bapak-bapak iki dereng ae. Kula jenengan ya semerep nggih, Bu. Kula liwat nang gone bapak-bapak iki mah ya Allah ayune anake ta apa iki re. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan Bapak Ibu dikempalaken temeriki, kalian kemanten kekale Mbak Indah Maftuhah, kale Mas Adi Fauzi. Oh, kale Mas Ali Fauzi. Pundi niki mantene? Hilang. Jenengane Mas? Oh, Sanes. Nggih, pancen manten ngene iki wis gak gelem Bu melu acara kaya ngene, sgupuh. Dadi kula jenengan dikempalaken ta mriki dalam rangka ndongaaken kemanten kekale, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Dan insya Allah diberikan keturunan yang solih solihah. Bertemunya dua insan yang dipertemukan oleh Allah dalam ikatan pernikahan guna mencapai kebahagiaan yang hakiki, yakni bahagia fid dunya wal akhirah. Bahagia di dunia maupun di akhirat. Katanya orang itu bisa bahagia kalau punya jabatan. Katanya orang itu bisa bahagia kalau dia memiliki kekayaan yang banyak. Padahal banyak sekali orang yang kaya raya punya jabatan tapi tidak bahagia. Gimana pamatan? Laras. Maka kula njenengan temriki mendoakan kemanten kekale semoga menjadi keluarga yang bahagia di dunia maupun di akhirat. Kadang-kadang orang itu tidak bisa bahagia kalau dia tidak tahu bagaimana caranya bersyukur. Dadi wong nek gak ngerti carane syukur, kuwi mboten saged bahagia. Nggih napa mboten? Tidak bisa menerima apa yang sudah diberikan oleh Allah.
sing biasane rawan niki ibu-ibu. Masya Allah, nek wong wedok pinter syukur niku disewang nyeneng-neng. Nggih napa mboten? Nggih, Masya Allah nyeneng-neng. Sedina dikei belanja 1 juta, alhamdulillah. Sedina 100.000, alhamdulillah. Sedina 5.000, alhamdulillah. Alhamdulillah ambek nrengges. Alhamdulillah Mas, sedina diparingi 5.000 anak papat. Sedina diparingi 5.000 anak papat, gak apa-apa Mas. Gak usah ngoso-ngoso. Pancene awak dhewe niki lagi dicoba karo Gusti Allah. Lengge gak usah meri karo tonggo. Masalah nedo sing penting segoe ono. Iwak tahu tempe langkung sekeco. Timbang sate tapi mau cerita. Capce kan tonggo, kulo cap kangkung nggih mboten napa-napa. Alhamdulillah. Kelambi yo ngono, gak usah ngene-ngenekake. Sing penting iso nutupi aurate. Kasur yo ngono, gak usah sing piye-piye, sing penting ana lemeke. Sing penting kan prakteke. Masih atos tapi oke. Buktine mana gak ana lerene. Bayi pitu meteng telu, bayi pitu meteng telu. Alhamdulillah. Mergo iso syukur. Coba napa guyune kari, Bu? Coba wong wedok gak iso syukur, dadi rumangsa kurang terus. Sing didelok tangga-tanggane. Tangga enak hasud, kulo dinikmatin masudun. Tangga enak hasud. Tangga tuku mobil, atine lara. Bojone tangga nguwan teng putih dukur soge pisan. Mobile gede, bojone dhewe elek ireng kadasen pisan. Mate. Wayahe pengajian ngene metutu tae gombol konggone gak iso guyu belas. Mulai pengajian ditakoki ambek bojone ditulit. Lho Dik, wis mulai Dik, wis mulai. Mosok katene aku nginep nang ngene pengajian kono ta? Lho, lha lha apa mulai pengajian kok dadi jahat ngene gak? Aku ki gak jahat. Ancane modelanku ya koyok ngene. Nyawang tonggo-tonggo iki lho atiku lara mbek sampean, Mbak Tun gelange 5, Mbak Yu gelange 7. Pancene bojone wong-wong iku nages, gak ala bojoku gak patek teges. Jare bojone lho, Dik. Kok iso tambah suwe omongan kok tambah gak kena dirungokno. Mbok yo sing alus nek ngomong ngegak, Mas. Aku iki pegel. Ya ono ya ini urip mbek sampean gak ono enake blas. Jare sing lanang kok iso ngomong urip ya ono ya ini gak ono enake blas. Lah mau dalu sing ngeringi ambek merem-merem iku sapa? Sundel bolong. Makanya Mbak Indah, yang pertama harus ditanamkan. Kok yo yo aku lho niki. Urung tau. Yang pertama harus ditanamkan adalah sifat syukur. Bersyukur dengan apa yang sudah diberikan oleh Allah. Ya napa sih Bu carane bersyukur? Kadang wong niku gak iso syukur mergo gak ngerti ilmune. Ilmune ya napa? Ilmune antara duit karo karepe ati gede duite. Duit teko Gusti Allah. Duit rezeki sangka Gusti Allah. Antara rezeki karo karepe ati gede rezekine, gede duite. Dadi awak dhewe sing nyocokno nanggone sing dikei kalih Gusti Allah. Contoh, ibu-ibu, nek numbasno bapake arek-arek kopiah. Nek kopiahe kegeden, sing dicilikno kopiahe tasirae. Ayo ngomong sirae ngono. Sirah gawenane Gusti Allah, kopiah gawenane menungso. Menungso sing nyocokno nanggone gawenane Gusti Allah. Ibu-ibu nek numbasne anake celana, celanae kedawan, sing diketok celanae tas sikile. Sikile. Seru. Dadi awak dhewe sing nyocokno nanggone sing diparingi kalih Gusti Allah. Gak usah Bu meri-meri karo tangga.
Mergo napa nikmat dirasakno dhewe. Dewe, setiap orang pasti punya masalahnya masing-masing. Menungso urip ning alam donya. Lah, kok melongot tai apa? Sauten alam donya, balen. Menungso urip ning alam donya. Alam donya. Ayo sing enak. Menungso urip nang alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Kak, wis mari ngarepe tok. Hasil ora maksud kang den sejo. Gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip tinitah padha. Ada. Benda dunya dicatah bedo. Mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani. Kok ngono? Ake wong stres mergo uripe gak beres. Tansah ngersula. Uripe ngongso rina wengi golek donya. Kaya wong sing ngawa. Selawatan. Marhaban ya nurul aini. Dalu-dalu, bojone jenengan boten saged tilem, sampe nulis-nulis sirai. Marhaban, ya nur. Allahumma sholli ala Muhammad. Intinya napa? Kudu pinter syukur nanggone Gusti Allah. Cek nek urip niki bahagia. Setelah itu tugasnya apa? Begitu punya keturunan, kudu dididik sing sebenar-benarnya. Kewajibane wong tua napa? Nek jare Kanjeng Nabi, atibu auladakum ala thalathati hisal, hubbi nabikum wa hubbi ahlil bait wa qiraatil Qur'an. Hubbi nabikum, ulangono cinta nanggone Kanjeng Nabi. Mbak Indah, kale Mas Adi, begitu nggih supe, ngene iki mergo suguhane kurang. Bapak-bapak wong tuwa-tuwa iki lho yo ngerti ae gak bahaya ta. Allahumma sholli ala Muhammad. Ulang ana cinta nanggone Kanjeng Nabi. Dadi awak dhewe niki Bu, gandolane nggih nang nanggone Kanjeng Nabi. Napa malih tapi nek kula tingali wajah tiyang mriki niku wajah-wajah ahli swarga kabeh. Nek sida lho nek sida. Kira-kira sida napa mboten? Oh sido nggih. Oh sido. Ngeten. Pawakane tiyang ahli swarga niku ngelampahi perintah nebi larangane Gusti Allah. Sik nderek tanglet jawab jujur nggih. Nggih, kata pundi jenengan ngaji ambek nonton TV? Ngaji.
Masya Allah gak percaya blas. Kata pundi jenengan maca Quran ambek rasan-rasan. Wetok-wetok. Loh bapak-bapak iku ya iso rasan-rasan aja salah. Kata pundi jenengan nyekel Qurane ambek HP ini. Se, ngoten niku pawane ahli swarga nggih. Swarga kang piro kira-kira? Ngeten lho, ningali amale kula jenengan kados ngoten, ningali amale kula jenengan kados ngoten, wi isin nang gone Gusti Allah. Oga iso lek langsung mlebu surga mboten saged. Saged, carane napa gandolan nang gone Kanjeng Nabi. Nek jenengan Semerap ada paman Nabi niku sing jenenge Abu Lahab. Semerap nggih? Bapak-bapak Semerape sinten? Ora ro kabeh. Ya nemen gelap temen. Dadi ada paman Nabi jenenge Abu Lahab. Ngapunten nyuwun sewu, Abu Lahab itu sudah dicap Allah neraka. Tabat yada Abi Lahabi wa tab. Terus yang terakhir saya slanaron neraka gawe awakmu hab sak bojomu. Bu, bapak-bapak mriki rada ganjen nggih, Bu nggih. Dadi Abu Lahab itu sudah dicap neraka sama Allah. Sudah dicap neraka sama Allah. Tapi apa? Setiap hari Senin Abu Lahab mendapatkan keringanan siksa. Gara-gara apa? Gara-gara pernah seneng tok ambek Kanjeng Nabi. Masya Allah, ketika Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab niku seneng. Makanya diberikan keringanan siksa setiap hari Senin. Begitu Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab seneng. Eh, ponakanku lahir. Dikutang, jangcung, cing, jang, cing, cung. Jangcung, cing, jang, cing, cung. Jangcung, cing, jang, cing, cung. Jangcung. Cung, cang, cung, cing, cung, cang, cung, cing, cang, cing, cung. Cang, cung, cing, cang, cing, cung, cang, cung, cing, cang, cing, cung. Tiang mereka lagi ngudang anaknya ngatain gak? Ya nampak yang ngudang? Ancen rada bahaya nek bapak-bapak nang ngarep iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Abu Lahab suweneng ya Allah, ponakanku lahir, ponakanku lahir. Begitu Abu Lahab mendapatkan kabar Nabi Muhammad lahir, Abu Lahab suweneng sampai yang menyampaikan kabar budaknya dimerdekakan mergo saking senenge Abu Lahab kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir, ponakanku lahir, ponakanku lahir. Tapi begitu Nabi mendapatkan wahyu diutus menjadi nabi, ketika umur 40 tahun, Abu Lahab murka. Loh, sapa awakmu? Awakmu kok dadi nabi? Padahal cara ukuran tokoh masyarakat, Abu Lahab niku tokoh masyarakat yang disegani. Begitu Kanjeng Nabi diangkat menjadi nabi, loh, sing dadi nabi kok Muhammad. Loh, sing dadi rasul kok Muhammad. Loh, sing dadi utusan kok Muhammad. Wis mari. Loh, sing dadi utusan kok Muhammad. Akhirnya apa? Abu Lahab gak seneng kali Kanjeng Nabi. Akhirnya Abu Lahab dicap neraka kali Kanjeng Nabi. Tapi setiap hari Senin Abu Lahab mendapatkan tapi setiap hari Senin Abu Lahab mendapatkan keringanan siksa gara-gara pernah seneng ngambek Kanjeng Nabi. Seneng tok iku lho oleh keringanan siksa. Abu Lahab sing jelas-jelas kafir, sing jelas-jelas gak seneng ngambek Kanjeng Nabi oleh keringanan siksa. Apa maneh awak dhewe? Sing wis jelas-jelas umat Kanjeng Nabi, sing wis jelas-jelas maca selawat.
Ya gampang gandul tengene Kanjeng Nabi. Mulane sing akeh maca shalawat, anake diurui maca tiba, diurui maca shalawat. Sing seneng karo Kanjeng Nabi. Cara ibarat niku ngeten, Bu, contoh. Contoh mawon nggih, temriki wonten Pak RT. Pak RT ndugi. Sing pundi? Jenengan, Pak? Meten teng sedaya wedi kula. Wis pokoke contoh mawon nggih, contoh. Ana wong jenenge Pak RT. Mboten, ana Pak RT. Pak RT niki duwe bojo jenenge Bu RT. Pak RT niki wau ternyata duwe gak seneng ambek salah siji tonggone, misale jenenge Bu Siti. Oke, nang kene Siti. Ya wes sinten-sinten sing mboten wonten nomer iki. Laila, Laila. Umi Laila, Umi Laila. Sinten nggih? Wali Katun? Oh nggih. Mboten wonten nggih sing jenenge Wali Katun nggih? Contoh mawon contoh. Wali Katun iku sinten? Oh lah, nggih nggih nggih. Iki contoh mawon lho nggih. Contoh mawon. Pak RT niki ternyata duwe masalah ambek salah satu warganya jenenge Wali Katun. Contoh. Contoh. Suatu ketika Bu Wali Katun iki mau moro nanggone Pak RT. Nyuwun tanda tangan. Tapi Pak RT gak seneng. Akhirnya napa Bu Wali Katun niki wau kondo. Pak RT niki kula badhe nyuwun tanda tangan. Wis tangan-tangani. Muli. Akhirnya napa Pak RT cerita nanggone Bu RT. Bu, aku mau lo Bu. Ono Bu. Mali Katun ta Wali Katun. Kali Katun. Mali Katun. Sing temen to, Pak. Mali Katun. Napa sih niku jenenge napa sih? Oh, jenenge wong. Dia kan contoh mawon. Kan mboten wonten to mriki jenenge Mali Katun. Pak RT cerita nanggone Bu RT, Bu. Aku iki mau loh dijaluki tanda tangan ambek Bu Mali Katun. Aku males delok wajahe. Lah lha apa sih kok guyune ngono iki? Mali Katun ada di depan. Sing pundi? Ya Allah, Bu Mali Katun. Mboten wonten. Anake, Mbak ampun, Mbak pun sanjang ibu nggih. Contoh mawon, contoh mawon. Contoh mawon, contoh. Dadi Pak RT ambek Bu RT niki ceritane gak seneng ambek Bu Mali Katun. Dadi mantun ngoten, suatu ketika Pak RT pas dalu-dalu niki tilem kalih Bu RT. Sopo njawab Bu Mali Katun niku? Pas dalu-dalu Pak RT tilem kalih Bu RT. Anake Pak RT sing nang tengah niki tangi. Anake tangi, mantun ngoten mlaku-mlaku. Nanggone metu omah ngelindur ngoten ceritane. Ngelindur ceritane mantun ngoten keblowok melbu got. Ditulungi ambek Bu Mali Katun.
Oh keblowok nanggone warung kopi Malikatun. Pak RT ndoleki. Kabeh omah didodok. Tok tok tok. Assalamualaikum. Wonten Malikatun. Wah. Tok tok tok. Assalamualaikum. Wonten yuga kula. Mboten. Oma sitok didoleki didok-tok maneh. Tok tok tok. Assalamualaikum. Wonten yuga kula. Mboten. Tok tok tok. Assalamualaikum. Wonten yuga kula. Mboten. Kabeh omah didodoki kecuali sitok omahe Bu. Mantun ngoten ternyata Bu Malikatun Semerap nek Pak RT niki wau ndoleki anake. Pak RT. Lha apa? Ya Allah Pak RT, ojo jahat-jahat. Lha apa? Niki lho, jenengan ndoleki anake sampean ta? Ya. Mau dalu, anake sampean iku kejegur got, terus tak tulungi. Tak gawa nang omah, tak obati, tak keimangan, saiki keturun. Jare Pak RT. Oh, ala. Mantun ngoten Pak RT mantuk kondo nang gone Bu RT. Bu, ternyata Bu, Bu Malikatun niku uang. Pergi. Ayo Bu, anaknya awak dewe lho Bu, ditulungi Bu nang kono. Ayo merono nyusul anaknya awak dewe ambek nggo beras sak ton. Ngeten. Pak RT asalnya gak seneng ambek Bu Malikatun. Gara-gara Bu Malikatun seneng gati, gati. Jenengan semerap gati. Gati niku napa? Pak, bahasa Indonesia gati napa? Nggih, ah. Kuwi lah pokoknya. Pak RT asale gak seneng ambek Bu Malikatun. Gara-gara Bu Malikatun gati ambek anaknya Pak RT. Orang yang disayang kalih Pak RT. Akhirnya Pak RT yo gati ambek Bu Malikatun. Faham napa mboten? Faham. Jadi Nabi Muhammad ini adalah orang yang paling dicintai oleh Allah. Gusti Allah misale. Asline wis gak seneng karo awak dhewe gara-gara awak dhewe wis kakek nglakoni dosa, tapi awak dhewe seneng karo orang yang paling dicintai kali Gusti Allah Kanjeng Nabi. Makanya cinta kali Kanjeng Nabi niki mboten sembarang cinta, luar biasa saged nulungi kula jenengan. Makanya anake diwurui cinta kali Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi niku mboten sembarang menungso. Kanjeng Nabi Muhammad iku ngono menungso Muhammadun basyarulaisa kalbasyari. Kanjeng Nabi Muhammad itu bukan sembarang manusia. Nanging ora kaya umume menungso. Kanjeng Nabi Muhammad ibarate inten. Semarap inten? Gombol karo gragal. Gragal niku napa? Krikil, nek temen iki bosone geragal nampak krikil? Hah? Koral? Koral? Lemah? Nah. Kok lemah sih Bu? Nek lemah niku pasir. Es krikil lah nge. Aku lo tak nurut ibu-ibu aja bapak-bapak yang menyesatkan. Kanjeng Nabi Muhammad ibarate inten gombol karo krikil. Jadi Kanjeng Nabi niku ibarat inten jenengan kabeh niki krikil. Makanya para krikil-krikil ingkang kawula hormati. Senajan krikil ayo anake diurui cinta kali Kanjeng Nabi. Gombol karo krikil watu dudu inten soli wa salim da. Wal ali
Allahumma sholli ala Muhammad. Jangan tak semangat teman mboten. Semangat nggih. Sampai jam pinten? Kak, kata kok bapak-bapak, ibu-ibu. Hah? Oh, jam 3 nggih. Manjing sapa nggih? Nggih, pun jenengan sing anteng ta mriki nggih. Kula mulai. Katakon. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak ibu ingkang kula hormati, mendidik anak niku gampang-gampang susah. Nggih napa mboten? Nggih. Mboten saged terlalu dingeten. Kudu ngeten. Jenengan mboten paham lek ngringekna tok, kudu ndelok tangane kula. Mboten saged terlalu dingeten. Mboten saged terlalu dingeten. Kudune ngeten. Ngapa kok guyu ngoten? Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab napa anak niku berbahaya, maceme anak niku wonten 3. Sing pertama, anak iku iso dadi fitnah. Fitnahe wong tua. Napa buktine? Kathah. Ana gegeran anake wong iku. Ana tawuran anake wong iku. Ana TV ilang anake wong iku. Sepeda motor ilang anake wong iku. Rondo ilang. Wong tua gak melu ngelakoni, tapi melu diendok, endokno, endoke sopo iku. Pak, jenengan asmone sinten, Pak? Haji Khoiri. Nggih. Ketua aku kayak julid ngoten kali kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi wong tua gak melu ngelakoni, tapi melu diendok. Endok no, mulane kudu hati-hati anak iku iso dadi fitnah. Yang kedua, anak itu bisa jadi musuhnya orang tua. Napa buktine? Wonten buktine. Napa? Ada anak niku protes nanggone Gusti Allah. Mergo dekne mlebu neraka. Ya Allah, kenapa orang tua saya masuk surga, tapi saya masuk neraka? Padahal saya masuk neraka karena saya tidak dikenalkan agama oleh kedua orang tua saya. Saya tidak pernah diajak ke masjid, saya tidak pernah diajak ke musola. Bahkan saya anaknya orang Islam tapi disekolahkan di sekolah yang non-muslim. Na'udzubillahimin dalik. Mulane jenengan kudu ati-ati. Anak isok dadi mungsuhe wong tua. Yang ketiga, anak niku isok dadi nopo kurrota ayun. Sing ngademno mata, enak didelok. Di sawang niku nyenengno. Jenengan gak ada anak soli-soliha, seneng napa mboten? Oh seneng luar biasa. Mulane monggo, kula jenengan ayo dididik anak-anake dadi putra-putri ingkang solih lan soliha. Mugi-mugi sing hadir meriki, sedoyo diparingi putra-putri keturunan ingkang soli-soliha. Alamate anak soleh iku papa. Tuhan ya Rasulullah, selamun oleh
jawab orang aulani ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyafi wa ta'arani adfataya ji Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula tekankan kenapa kula tekankan tenggene kependidikan anak. Karena niki nek masalah bojo membojo, salah nek kula ngomong, nek kata ngomongi. Soalnya apa? Saben kula ngomong masalah bojo-bojo, mesti ono ae kaya tahu. Kaya ero. Ayo, gini apa matan? Lih, ini Mas Ali ya? Niki mantene ta? Oh, Sanes. Oh, asiniku. Geng. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya putra-putri kula jenengan, niki penting ditanamkan iman yang bagus. Ditanamkan iman yang bagus, dikei pendidikan sing bagus, agamane nggih kudu bagus, imane nggih kudu bagus. Iman niku napa sih? Iman niku menyantolkan, menyandarkan segala sesuatu niku kepada Allah. Niku jenenge iman. Jagakno nanggone Gusti Allah. Nek jagakno nanggone menungso kecewa. Wis pasti kecewa. Nggih napa mboten? Nggih, estu. Nek jagakno nang Gusti Allah jenengan mboten pasti mboten kecewa. Sebaik-baiknya teman, sesetia-tianya teman niku nggih Gusti Allah. Ayo contoh mawon, sing paling setia. Sing paling setia niki contoh mawon nggih, bojo. Bojo niku lak sawangane paling setia, nggih Bu nggih. Lho wis gak nyam. Nggih, mantun ngeten. Aman. Bojo niku lak sawangane setia, nggih? Nggih. Bojo niku sawangane menungso sing paling setia. Napa malah jek manten nanyar kaya ngene, andai engkau mawar, aku jadi durinya. Andai engkau bumi, aku jadi mataharinya. Andai engkau hidung, aku jadi umbelnya. Jadi bojo iku setia. Padahal Bu, bojone jenengan niku setia kalian jenengan, mergo jenengan sik urip. Gini apa mbak? Cepat jenengan wis mati. Siapa mana yang modelnya bapak-bapak kene. Makanya kulon jenengan dikengken menanamkan iman yang bagus. Bersandar hanya kepada Allah. Tiang niku nek bersandar tidak kepada Allah niku bahaya. Melayune nang dukun. Dagangan gak payu melakune melayune nang dukun. Ya. Sibuk ngurusi dunya. Oma gede magrong-magrong pinggir embong, tandurane lombok lan terong sing metek udele.
Potong bojo ayu moplong-moplong persi sundel. Bolong ditinggal mati di pek. Makanya kulan jenengan dikengken bersandar hanya kepada Allah. Nek bersandar jenengan berharap kepada manusia siap-siap kecewa. Sami, kulo bu berkali-kali merasakan kecewa dengan manusia niku, masya Allah, kulo yakin jenengan pasti berkali-kali kecewa, nggih bu nggih. Terkadang air susu dibalas dengan air tuba, hah? Sembuh bapak-bapak nyeleneh maos aku. Dadi awak dhewe gak iso bu. Kadang awak dhewe niku wis api, rumangsa ngapiki wong, tapi dibales elek. Wonten apa kata? Wis rumangsa ngapiki, dibales elek. Makanya jangan berharap kepada manusia. Sami, kula nggih, kula nggih sering kecewa kali manusia, ngoten. Nggih, makanya kula mboten ngarep kata-kata. Kula nggih mboten berharap, masih pengajian koyok ngeten. Kula nggih mboten berharap bisa ngoni. Lungke kula mboten berharap bleset. Nggih, kula mboten Bu, kula pengaosan ngeten iki nggih niate ngaji. Nggih ikhlas. Mboten nyuwun napa-napa. Mangke Sohibul Hajah, nek misale kula mantuk mboten disangoni, mboten masalah kula mboten ngamuk. Lungke gak masalah Bu, cuma tetep tak titeni ngono ae. Allahumma shalli ala Muhammad. Jenengan bersandar berharap hanya kepada Allah. Makanya anae imane kudu bagus. Iman itu adalah pondasi utama seseorang melakukan aktivitas. Wong nek duwe iman, dekne berhubungan dengan manusia api, berhubungan kali Gusti Allah nggih api. Hubungan sesama manusia niki nggih kudu api. Nyun sewu, kadang kan wonten tiyang niku pele-pele. Nek kali wong soge api, nek kali wong gak patek soge nggih. Yo ngono iku. Wonten apa kata? Kadang pele-pele. Oh iki agamane padha kaya aku. Oh iki beda. Dadi kula jenengan gak entuk pele-pele. Kudu duwe iman. Cek ini aktivitas yang dilakukan semua dilandaskan dengan iman. Singkat cerita, niki cerita ilustrasi mawon nggih. Ilustrasi, cuman cerita ilustrasi, das misale. Niku misale wonten kecelakaan, kados ngoten. Contoh. Niku ceritane wonten kecelakaan, ceritone. Ceritane niku wonten kecelakaan. Ya monggo jenengan nginum riyen, mimik riyen, mimik riyen. Allahumma sholli ala Muhammad. Ceritane ana wong kecelakaan, sudah bercucur darah luar biasa, dene numpak mobil. Wah, mobilnya hancur, dene ketien luar biasa. Jenengan mari teko lebo. Mriki wonten lebo nggih. Jenengan mboten semerap lebo. Mboten. Ya wis jenengan, jenengan misalnya mulai kerja. Mulai kerja, mantun ngoten, ana kecelakaan luar biasa koyok ngono. Oh parah, kepalanya pecah, berdarah-darah. Jenengan mudun teko sepeda motor kate nulungi. Pak, pak, ya Allah pak, ini darahnya sudah berceceran kayak gini pak, gimana pak? Iya pak, tolong saya pak. Jenengan ini dari Indonesia, gie. Iya pak, saya Indonesia pak, saya Indonesia. Agamanya apa pak, agamanya pak? Saya Islam, saya Islam, saya Islam. Oh alhamdulillah Islam ya pak ya. Iya pak saya tolong. Jenengan Islamnya NU apa Muhammadiyah pak? Mate bu. Itu cerita ilustrasi. Ini awak dewe gak oleh pilih, pilih. Nah jenengan nate kepireng. Wonten tenggene yalal waton iku hubul waton minal iman. Cinta tanah air adalah sebagian dari iman. Makanya kalau jenengan gak oleh pele-pele menyadari bahwa Indonesia niku berbagai suku, bangsa, agamanya niku bermacam-macam. Maka menghargai perbedaan niki penting. Mulane kudu ditanemno iman. Atine dikantilno nanggone Gusti Allah. Gumantil ati.
lan pikiran merasa ing badan kabeh jeroan mukjizat rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman selawatan ya Rasulullah. Maka berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali di lain waktu. Jika ingin tetap mendengarkan saya, maka buka di YouTube. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Nggih, mantap. Jangan lupa jenengan cek mawon nggih tengene YouTube kula. Nggih, pon mboten apa-apa nggih, mboten purun. Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki mangke wonten sampun wonten sing doa nggih? Malih. Napa ne malih? Kula malih. Ngeten, Bu, kula saken jenengan iki wajahnya sampun payah. Ngomong dereng tapi dicomong gak nyaut. Nggih, lek kurang nggih teng YouTube mawon. Ngeten, Bu. Ngapunten bagi jenengan semua yang pengen umroh sareng kulo, khusus yang daftar malam ini, kulo paringi rego 5 juta mawon. Khusus sing daftar dalu niki, kulo paringi rego 5 juta mawon, DP ne. Niki mangke sampun nonton sing doa nggih. Sampun nggih. Nggih, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mantuk sadurunge ditutup doa, kula dongakno mugi-mugi soge. Sing gak mule tambah suwoge. Ndonga sing apik-apik mawon. Ngaten nggih. Ngapunten menawi wonten salah lepat kula, bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas, sing menawi kirang sopan, kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula. Kula tetep wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.